Lah iya. Iso, ndak kono muter. Alah bingung. Iya, Kuwi lho ben kaya kuwi. heeh. Iso Nadia tadi lu iso. Di. Iso mak gadul. Pak. Ya, genti niken salindri ya, Reng. Nggih, nggih. Ah, ne lilo lilo ayo Ren. Halo lelon heman yuk wit kelas loro SD wis karo aku, saiki wis semene gedene Mas Gareng. Luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kaya bapak karo anak, ngono. Alhamdulillah. Jare kowe arep ngesir Niken, omong ngono. Aku pekeu karo Niken kok, Pak. Ngopo? Lah ket wau teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gelem ngloroi. Hah? Ketoke lara ati peh aku sayang-sayang karo kene. Maksudnya piye? Kowe gelo karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa, gak apa-apa. Hah? Aku mau karo Mbak Elisa ya gur guyon aja mbok tekekno ati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan lek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Wani Allah. piro? Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku sebentino lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh kurang masih tok nek anune wis enek. Apa mas kawin, mas rong enek terus gare apa nih? Kawine. Ora tegese Ngomong anakku. ki dicethake aja ngono ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono kuwi. Ngene lho, tegese ngene lho, anakku Sampeyan umure piro? Aku 30 tahun. Hah? 30. 30 pas? Iya. Sumpah? Masya Allah nek ora percaya tilikno KTP ku. Aku wis sunat tenan. 30. Iya. Nek kok cuwilik. Lho gak ngerti kan aja ngenyek aku sik tondo. Nyapa? Aku mau kok perlu dadi ya gede dhuwur lahir batin kok perlu dadi gede dhuwur nek kalih Pak Kang kok gede aku nduk. Lha kok jate mungkres semono? Lah genah kahanane hanya pengen ini ngono Pak gak yo mengkeret. Napa Pak? Maksudnya pripun? Napane sing gede? Mergo kademen iki lho dadi mengkeret. Mengkeret. Kan aku ngomong anu piye? Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya cilik awake. Lah iya. Kok gede-gede apane? Lho, TKT ku ya gede no. Dekane lek pengen duwe bojo kowe iki lho kan. Aku Gede. tabote aku pengen di bojo kowe ya kan. Tenan lahir batin aku seneng. Sampeyan kowe. gelem dadi bojoku. Sumpah aku kan mau pengen di bojo. Sampeyan sayang to mbak. Sayang lahir batin. Lah ngono Ken. mau kok karo Mbak Elisa kok ngono nyap. Ora usah dadi ati kuwi gur-guyon legake kono. Wong kuwi asline ya seneng aku ning aku moh. Tenan. Cangkem ki ado kok silit ya ngono kuwi. Aku cintaku gur kowe kan. Tenan sumpah lahir batin. Ndek ki tak kandhani yo. Ning aja kondo-kondo wong tenan. Nyapa? Butuhi iki lho yo we aku. Nyapa? Apa ditukno anake aku moh. Aku ngeboti kowe asline. Kok tapuk mlonyoh lho. Oh, lambe ora kena digugung. Aku terus Ma, kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kayak Mas Manten. kok iso kowe ngerti? Mas Manten ki didelok tekan kene, ya ta. Kuwi wis ketok oleh setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikane apa? Titikane teko alise. Piye? Dian alis iki alis. Piye contone? Jane aku ya ora ketok alise ning ndi jane. Lah kok iso titik analis bareng lho.
Yuk ketok Mas Teh masih kan ganteng gagah perkosa, Mbak yo ayu. Gagah prakoso. Gagah perkosa, prakoso. Nah. Mbak yo ayu. Cantik, Heeh, meni-meni. disawang kan kita Pantes. pantes. Ngono lek aku karo sampean ki lho ora pantes lho Mas. Kok kalau muni ora pantes mbok dijalukno seksi wong Lah aku kan kene yo to. isin to, mosok awak dhewe arep ngemol, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lu cantik maksud sampean macak koyo ngene. Ngene wae nek no. Nyapa? Nek kowe isin karo aku to, nek nuju kowe nge-mall ngedet to, kowe gak usah karo aku. Lah terus? Kowe karo gendakmu pentingnya nang omah karo aku. Enak to? Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho, penting aku cukup ono. Lah yo kuali. Lah kok iso kualik? Ya kudune aku cukup ono. Ya ora iso to, Nduk. Kan Terus piye? koyone akeh kowe, aku lak ning omah dengok-dengok kowe golek koyo teko omah aku cukup Lah ono. terus maksudmu aku mbok kon kerjane? Iya. Wong nek aku rabi ki sing lanang iso nyukupi ya Betul, toh. betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah niatku rabi yo ngono kuwi, Nduk. Rabiku papat, bojone omah sitok, sing telu kon kerja, setor dhuwit ning aku. Lho penak to? Lho, Wong lanang iki duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok ki kon ning omah ongkang-ongkang, wong lanang sing golek kaya, golek duit nggo ngopeni bojo sing ning Budwi omah. apa enggak kerja, Pak? Heh? Budwi apa enggak kerja? Golek ditinggal ra gelem kok. alah awake yo nggo hemboh-hemboh kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Nyambut duit kudune tengok-tengok omah, jenengan iki aja gelem nek jak nyambut gawe, kuwi jenenge wong lanang gak setia Lah karo bojone. masalahnya Pak Kangko lek ora ditunggone rebut duwi yo ngono kuwi lho ngare. Nakal e. Oh, alah jenengan ya berarti warah-warah rapi. Ora kuwi mbiyen saiki wis ora kok kan. Oh, kok Elah, Malah ngaku. keterucut aku. Gak mbiyen ya ora saiki ya ora. ora boleh nggih, ora Enggak boleh. Enggak boleh. Ora boleh satu. Harus jadi setia. contoh. Harus setia. Iya, harus Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Ya kaya Mbak Manten karo Mas Manten Mbak kuwi. mantane namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lesari. Lestari. Mbak Dwi. Dwi ki loro. Lestari. Loro ki tegese jodoh. Lestari ki selamanya. Wah, berarti Diwerdekne ngono. Heeh no. lelah Masya Masa Allah. garengket mau ora merdekne jeneng. Nek guru werdi ngono iki lelah. Dan Mbak Dwi Lestari wis diwerdekne genti masih jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh. Werdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak werdekne. Sa- Dwi ki loro. Loro tegese jodoh. Lestari selamanya. Lek mantene lanang Mas Saiful Anwar. Werdekno. Saifule apa? Oh jeneng kok yo nggo Saiful to, Mas. Saiful ki setia. Anwar wis selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora? Lho, setia selamanya. Pak jenenge sapa? Pak Tarmin. Pak Tarmin. Tarmin ini apa tegese? Tari sugih. Min Mbene utang iki. Sugih hutang berarti. biyen sugih utang wis disaur kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono lho. Oh berarti nek ganti jeneng Ganti jeneng piye? Tar Plus. Tar plus. Yo, Tar ki sugih. Tambah. Plus ki tambah. Oh, Tambah tambah sugih. Tambah sugih. Heeh, sadurunge wayangan sakwene nanggap wayang sik Tarmin. Bar Tarmin. wayangan dadi Tar Tar plus. Plus. Heeh, ibuke Bu sapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Heeh. Kati stop. Yo kati stop. Heeh. Mi. Keriting. Nek ra percaya tilik ono nggone Bu Katmi. Apa kuwi? Keriting anu. Stop riting. Iya to kok mumet aku. Bukan mi jenenge stop riting berarti saiki Pak. Bukan mi nggone but kami saiki lurus. Oh iya, stop Kan stop keriting. keriting. Oh wis bonding kok. Ngono ra omong mimi. Eh. Bu mate bu. Masya Allah. Sapa neh Mbae? Baik selamat. Selamatnya apa? Selamat ngarep, selamat gurih, selamat kabeh. Oh iya. Wes ya didongake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin, ya Rabbal Tetep Alamin. kedua temanten mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bagi. Astagfirullah. Wis tak omongi to. Kowe iki nek ngendika aja nyawang aku rugi. Sing tempeng. Sing Sing penting. Lah yo nyampuk kakean pentil pentil. Lah keterucut lo Mas. Yang penting bahagia Lah, selalu mulut jangan toh. tukaran. Lah, madhe prono aja nyawang aku. Nek nyawang aku grogi masalahnya. Nyanyi. Heeh. Pokoke bengi iki nek manten wedok, kuwi lek ora enek nikeng salindri, mending ora wayangan. Kuwi takono manten wedok kuwi. Inggih to Mbak. Mengke mriki nggih Mbak. Napa sakniki? Nah, sakniki lek Nanti ngono aja di ya. dokumentasi. Nanti aja ya. Ah, tindak mriki kali manten kakung ngono nggih. Iya, Pak ya. Ah, ya. Mumpung kepange Mbak Niken ben ke syuting dadi dokumentasi. Lho, Ah, ya. Pak ora ya. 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 ah. Iki sing nonton mung sak dunia lho. Masya Allah. Ora Pak, ora sak dunia. Lah? Iki Iran karo Israel gak kober nonton streaming. Oh iya. Tolong. Ayo Mbak Manten, Mas Nganten. Ayo dadi Mas. Yo.
Mbak Dwi Lestari. Nggih. Kena mic Mas. Diparingi mic Mbak manten karo Mas Ngaten. Cak lho gareng iki. Ngono ya ditanggap. Randang sacet lho dadi wong ki sing sacet ngono lho. Heeh, nggih. Wong arep ora ditangkap ya grup 750 lho kan. Astagfirullah. Iya. Heeh. Gila, nek ora percaya takono Mbak manten Mbak Dwi iki. Motah ning bapake Pak Tarmin pokoknya kudu enek niken salindri. Takono Nggih, ora. matur sembah nuwun nggih, Mbak. Lek mboten krana jenengan kula nggih mboten dugi mriki, alhamdulillah. Kok bisa ngefans sama Mbak apa sama Dek Niken itu kenapa? Cantik. Oh ya, makasih. Apa Sik tegen semaur sik. Gen semaur sik. Wong ora rasa kepedenan to. Nyapa to? Wong lurung muni cantik. Napa, Mbak? Gemoy. Wah. Rungu kowe. Apa lho? Wah. Lah emang gemoy kok. Lah ini kan ora cantik. Loh, gemoy cantik gak, Mbak? Cantik kok. Cantik loh. Gemoy ki semok. Iya. Ora pulen kok. Ulen. Terus apa lagi? Apa meneh Mbak? Meneh. Suaranya bagus, Alhamdulillah. Terus apa lagi? cantik. Heeh, terus baik. Iya. Kuwi sing mbok senengi saka Mbak Niken. Alhamdulillah. Sing gak mbok senengi apa Mbak? Sing gak mbok senengi. Larang. Ah, ya bener. Larang mbahmu wi. Ku nanggap Niken kena dicicil kok. Heeh. Penelitian. Ora percaya, tekan mbake. Bener. Di dalamnya Pak Tarmin gak ada kata mahal tuh ndak ada. Gak ada. Gak ada. Median. Niken piro bayar. Bisa piro bayar. Ora nek Gareng 750 bayar. Ora ngenyang nggih Pak Tarmin. Ora ngenyang. Sing ngenyang ibuke ya. Ojo mbok kandakno. Hah? Ojo mbok kandakno. Biasane wong wedok ngono kuwi. Lah Bu Tarmi ya ngono kuwi wonge. Oh, lah. Nggih. Nuwun sewu kalau boleh bercerita Mbak Dwi sama Mas Saipul ketemu pertama kali di mana? Ya jajan jujur. Kok nganti yang atasnya Tegal dengan Karanganyar kok bisa bertemu? Iya jauh loh itu. Jauh. Iya, kok bisa ketemunya di mana itu? Ketemunya di Jakarta. Oh, nyapa kuwi, Mbak? Karena kerjanya di sana. Oh, kerjanya di sana. Udah berapa tahun pacaran? Tahun. 1 tahun. Ndak putus, nyapa ae wi, Mas. Padake kowe rong sasi putus. Lah kok rong sasi to, Pak, rong dino ya? Orang dina lah. Kuncine ya saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Amin. Iya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saipul, Mas, sampean pengen duwe anak pertama lanang apa wedok? Lek lanang kok tengen, nek wedok kok kiwa Ya, ya. eling-eling. Oh kok tengen ya. Nek teko tengah mandek sih sedili nang acara terus. Tengen ngiwon niku napa, Pak? Lah kok omonge gareng ki lho sing ngene gareng lho sing ngomong gareng ngono. Mbak Niken gak usah dijelaske. Ora usah, urung gaduk umur. Sok tak warahane nek wis wayahe. Ya. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang nggih. Mbak Dwi derek nembang nggih, derek nyanyi nggih, hayang-hayang nggih. Joget mawon nek mboten Oh, nyanyi. oh enggak bisa nyanyi. Juga sama Mas Saipul ya? Tapi enggak apa, cuma suka doang lagunya. Oh, suka doang. Oh, ya nanti banyak-banyak belajar ya. Oh, Ya banyak iya, belajar, iya. banyak belajar. Ah, Biasanya iya. 1 jam 200 itu kalau belajar. Oh, Iya. karaoke Mas. Les privat kok karaoke nikah di Sembrono. Ini juga ada permintaan, Duk Ken. Ya. Kagem bucange menika saking Bagas Koro Sukoharjo nyuwun ayang-ayang lanang tenan. Iya. Diatur ke ayang-ayang. Terus Nggih, Pak. juga ada permintaan itu dari Malaysia kalau tidak salah. Iya. Itu sudah transfer ke saya. Nggih. Itu namanya siapa tak buka isi ya. Nah. Ya, ya. Wong aku diamanai duit 1 juta rupiah kuwi supaya diparingke karo Nduk Niken 500, Mas Ardi 500. Kamu tahu ndak Mas Ardi yang mana? Yo paham Ora lah. ngerti, kamu ini. Masya Allah, aku bendino ndelok streaming yo no. Ndi? Aku Mas Ardi yo apal no aku. Ndi? Kalau sing celentrem. Udu. Heh? Kuwi udu Ardi kuwi man pandu tengeng kok. Udah ya. Lah sing ngendi? Udu. Ini dari Bu Titin yang ada di Johor,
baru di Malaysia. Nggih. Alhamdulillah. Suruh duet sama Mas Ardi. Mas Ardi. Kuduwi, aku nyuwun artane 1 juta. Nggih maringi cah loro berdua. Aku lek nyanti-nyanti ora nggo duit, Jen. Oh nggih. Bu anu tambahi 500 ya, Bu nggih. Ayo Ardi rene sisan. Ayo Di. Iki nggih awakmu ora. Aku mau memberikan amanah yang telah diberikan kepada pecinta Nduk Niken Salindri. Jih. Ya. Ya ngene. Sesuk nek bapak tindakan sangoni ya Bu ben ra kentekan bensin mesake ya. Lek tindak-tindakan ya karo ibu. Heeh, karo lunga ki medhit wong loro terus ora tau kok aku dhewe ki ora tau. Oh, ngono ya Pak ya. Ya Sebabnya kula- apa? Sebabnya? Ya sebabnya apa kok berdua? Ya setia, kita saling melengkapi gitu loh. Bojoku lek neng mall, kuwi ya mesti karo aku. Tangane tak cekel. Lek ora tak cekel njupuk ya apa-apa ya. Tak kira ki setia kok. Mas Ardi, nggih Mas Ardi. Ayo Mas Adi. Nggih, Tok nggih. tok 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 tok. Lah ngene kan cocok toh. Reng, Yo cocok. Mbak Dwi Lestari sama Mas Saipul cocok. Cocok. Niken sama Ardi cocok. Heeh. Barang aku rene nggo bojoku. Sing ndi? Iki ping, ayo ngadeg, Jo. Bojoku iki. Apike pol. Apiye piye? Oh iya kok kon ngadeg. Heeh. Lho, Ya, kaya ya. SpongeBob to. Ya wes. Barang. Jodone dhewe-dhewe ya. Jodone Jan dhewe-dhewe. anu Bu, Ah. anu kuwi keluarga bundek-bundek ya. Iya. Ora meri karo kowe. Aku Lah, dhewe. Loh, ngono mau jaremu tresno karo aku. Lah salahmu kowe milih kae. Loh, lah ancene aku mbek iki wis suwe kok. Barang lek aku mbiki yo suwe. Pirang dino? Mang jam. Ya ora apa-apa cocok kok. Wis bene. Mbak Rini kuwi anu nembe ulang tahun. Oh alah. Nembe ulang tahun. Yo wis Didongakne muga-muga ndang entuk jodoh. Lah yo wis ulang tahun Iki- kan isin. Iki enek kepanjangane. Sapa? Jenenge ora Mbak Rini tok. Sapa? Mbak Rini Toblut. Swamplok ngono wis. Makasih Mbak Rini duduk mulai. Iya. Wong pun pipis dereng. Pun ya nek bubuk pipis di dulu ya. Kuwi Mbak Rini orang ndek jodoh lho. Lah gampang Mbak, gampang. Lah iki gareng gelem, Mbak. Kancaku. Ndang Iya. entuk jodoh yoga. Amin. Duit Oh ya, Mbak anu nggih. man pandu tengeng piye? Mbake kalih Mase. Iki ana duit 1 juta nggo cah loro. Ya, Nggih, jiro. Pun. Maring niku kula mawon, Pak. Ya, kene kabeh. Dumen karo Arji ya. Nah, saking Jarene Mbak Titin. Uang dia juga uangku, Pak. Oh iya. Ya, sing bisa lagune ayang-ayang. Bu Titin, terima kasih ya Di karo Bu Titin yang ada di Malaysia. Terima kasih kepada Bu Titin yang sudah memberikan tali asih. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Iya. Kereta api jurusan Surabaya akan segera berangkat. Suarane kok Lah emang jenenge wong lanang sing halus kaya Mas Saipul ngene iki lek apa jajal kon ngomong ya paling kaya Mas Ardi. Ngono kuwi jenenge tipe orang yang setia. Jajal Mas ngomong Mas. Lah malah wong gendeng. Iya tok. Dia ini yo mendel. Mas Saipul ki yo kalem. Ndak bisa bahasa bahasa Jawa ya, Mas? Ya. Oh, enggak bisa bahasa Jawa? Enggak bisa. Bahasa halus. Oh, enggak bisa bahasa halus. Bisa ngapa-ngapak bisa, ngapa-ngapak bisa. Ya, iya. Pinter dah. Ya ayang-ayang. Ya, oke, lagunya ayang-ayang ya. Yeah. Permintaan. Oke, terima kasih. Ayo, Mas Saipul karo Mbak Dewi Lestari supaya tadi apa? Penari latar. Ya, keprimen kabare Mas Saipul keprimen kabare? Keprimek. Apik ya? Keprimen. Ya, apik. Ngapa kan gare nek kane to, Pak. Jadi keprimek ngono, Pak. Keprimek. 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 Apik ya. Oh, keprimek. Iya, teman-teman kesini tadi tidak sempat kencot. Apa itu? Kencot ki ora sempat luwe, mergo daharane banyu milih. Kencot itu lapar toh. Kencot iki lapar. Kencot ki lapar. Oh, kencot lapar. Nek kates ki gandul, ngono. Apa nah ya? Heeh. Nggih sesuk ae to.
Nek iki mau Niken Salindri karo Mbak Dwi iso diputer kaya wong dansa kae. Jajal kowe pasanganmu iso mbok puter ora? Jajal karo Mbak Congpe ngono lho, karo Mbak Congpe. Mo, gak cocok aku nek Lah kuwi ora iso omong no. Iso. Masa? Malah kowe enak embuh malah kok. Ndang jajal. Nek gak penake kok, Pak. Gak penake piye? Contohnya mau nek masih gandengan ngene coba Mas, gandengan Mas, ngene ngene. Ha iya. Kanan kiri lho iso aja karo iso ora iso ora. Iso lah. Heeh. Lho iso aja coba ayo ayo. Heeh. Kelotok. Cegatan lho, Pak. Jajal sing muter mau lho Mas, sing muter ngene mau. Muter mau piye mau? Nah, munyer. Iya. Iso lho aku. Kualik. Iya. Lah iya. Ya iso, ndang kono muter. Alah bingung. Kowe iki aja mirang-mirangke kakak to. Jajal Mas, gendong Mbak iso gak Mas? Gendong. Gendong ngono. Iso. 1 2 3. Heeh. Oh, iso. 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 Ketiga. Ayo Di, ketono kejantananmu Di. Ayo, kudu digendong, ora iso. Ayo dong. Minggu nek aku gambar gendong takon gendong Mas lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Endang ta? Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo digendong. Iya ndang. Ayo. Kuwi lho ben kaya kuwi. Heeh. Iso Nadia tapi lu iso. Di. Ate kok wetonmu apa? Ngopo takon weton? Kok bejomen untuk saweran 500 jek gendong Niken. Entang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi lho. Gak usah yo. Endang to. Gak usah yo. Engko tak tumpakno angkong yo. Entang dijajal dhisik. Ora adil ngono kuwi. Hamoh. Entang gendong arep ae, gendong arep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Iso mak gadul. Pak, ora nek banggrukane mlorot. Sun Mbak Rini. Alhamdulillah. Langgeng selawase ya Mas. Amin ya robbal alamin. Satu kali lagi lagu Lestari ya. Lestari. Biar lestari selamanya juga permintaan ini ya. Oh ya. Jangan jogetnya ya. Iya no. Aku seneng jogetnya Mas. Apa? Beri Rama. Beri Rama. Iya. Joget Mas ya. Nek yo aja kesel-kesel lho manten lanang. Heeh. Oh, engko subuh wayahe lho. Aktivitas. Oh bertiga mari kan? Bertiga ya. Iya. 1 2 ayo. Ra itu lunga. Iki maksudku tak jak foto rene lho. Iya, ya. Dan ketularan ya kan. Iya. Masya Allah. Ya. Jeng. Ya. Ya ndang tak foto bertiga gendang. Nggih, ayo bertiga. Ya Mas, sak jepretan 50 kowe njaluk ping pira iki? Teklet gak? Sik piklet. Black ya kok kene. Ha, Malik kowe kok kene reng. Kok ngono lho. Lah ngono. Wis, dadi dagelan dari tukang foto wis gen. Enggak apa-apa, njaluk pirang jepretan Mas, sak jepretan 50. Heeh. Oh 10 ya berarti 500 lho ya. Iya. Oke. 11 Mas iki tak bonus 1 nek 10 ta. Makasih ya. Yes, alhamdulillah. Terima kasih Mbak. Makasih. Sehat selalu panjang umurnya. Iya. Terima kasih Mas Saipul, Mbak Dewi Iki mau Lestari. duet. Heeh. Sing nyanyi dhewe urung. Sing nyanyi dhewe urung. Oke. Kan nyanyi apa kowe? Mbah. Loh. Mbok iki piye? Lah senengamu apa iki ana sing nyuwun lagu lanang tenan. Apa itu? Tak tahu. Aku ya juga gak tahu. Terserah kamu aja lagunya apa. Ini nyanyi sendiri ya Pak? Nyanyi sendiri aja. Ya udah dibaturi Mbak Elisa ya Mbak. Ayo Mbak Elisa Oh juga. nyanyi dhewe oh jare. Jare dhewe engko bar iki karo Elisa. Ya. Ya. Lagunya apa no? Bawa napa mboten nggih Pak? Mboten langsung. Bawa.
Langsung aja sambung wanci dalu, Pak. Wah, sambung wanci dalu. Oke. Garap gamelan Bali ya, Nduk kan? Ya. Oke. Engko lagumu insyaallah wis dikei notasi karo Mas Dodong kok diaturke nggon goro-goro ya. Oh, nggih, Pak. Ya. Oh, nembang dhewe ya. Heeh. Nembang dhewe ta? Iya, Wis dhewe. aku tak lungguh tak nembang. Mulia. Oh, sik urung cair kok, Ken. Yo, monggo lagunipun sambung wanci dalu garap gamelan Bali. Yuk, dados.
depan ngeperangkat kang mas bapak jangko jajan kang hatiku sambang kemauan cinta lu rupit rasanimu lawan Kang Mas Kang sakti murni lastarine Luar biasa. Alhamdulillah. Ah, ya. Yo mesake. Terima kasih. Nggih. Lah jane arep duel karo Mbak Elisa. Ayo Mbak Sa. Nah, ya. Ya,